Endahe alam Dining Arfi Diah Pratiwi. Yen mandeng alam iki, pikiran susah dadi endah. Anggugo semangat urip kangge jiwa iki. Ati pun dadi sumringah lan bunga. Yen deleng uwit ijo royo-royo, awujud ciptaan sing kuwasa lan kesucian sinar surya kanggo padangi dunya iki. Puji syukur matur nang Gusti Allah marang kaendahan isine ing bumi sing kudu dijogo lestariane tanpa ngilangake kaendahane.